iku ora iku brangasan. Ora. Wis pokoke manis kok nen Mbak Eka. Wajah iku wajah little body. Hah? Apa kuwi mau little body? Siete gater kelebon wedi. Cara mantai lho, Pak. Iya. Piknik ning pantai. Terus Mas. Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Iya kok. Dino dicukur gak buka ya rambutnya. Suaranya ngomong Pak Bambang potong rambut. Kok suaranya beda ya kan? Iki ya rambut ning panggonane rambut beda ngono. Oh. Ana perangan rambut ya, ana ning muspaka, ana ning kelek, ana ning dodo, ana iki dodo mudhun sithik ya. Terus rambut kentol. Kentol, ya. Terus dhuwur dodo, ya ta? Brengos. Brengos. Brengos alis. Kumis. Kumis. Warna-warna. Akeh lho seneng aku. Pak Bambang potong rambut. Nggih, niku wau. Iki ya iso omong. Piye coba? Apa iso omong coba? Ya iya, gak iso omong iki. Gak iso omong piye? Coba. Ngendang ya iso omong. Coba. Gak krungu. Gak iso krungu. Coba. Sik. Iki ya iso omong liyane kuwi kok. Piye? Oh. Ngerti, Bra? Wah. Ngerti, Bra? Ora ngerti. Apa kuwi mau? Iki kowe apa kenek telek? Oh. Iki ya iso omong iki. Pripun? Nek. Pripun niku? Aku kena telek sithik. Iya. Lah iya. Iki Ora ngerti. Apa? kocrok. Ayo. Oke. Anu, pedangune ya, Kak? Nggih, wah. Menika pesinggan hebat-hebat bangun kaya sarjana seni. Heeh. Mbak Yayi. Sik, dikenalke sik. Wonten UNS. Dikenalke sik, Mbak Anggun. Nggih. Dari mana asli? Saya dari Tulungagung, Jawa Timur, Pak Dalang. Masih single, double, long set? Sudah punya calon. Calon? Nggih. Alhamdulillah, ya. Melu seneng aku. Dari Tulungagung. Terus ngelewek Yayi. Iki nganggo basa Mandarin. Selamat malam Mbak Yayi. Wasyahau tashu. Lho kok saged maksudnya pripun? Kok basa Mandarin? Lah aku mudeng no. Pripun ceritane? Gimana omong coba. Omong, Dek. Wasyahau tashu. Baik, saya baik-baik saja. Oh, binate kaya awakmu wis mangan bakso ngono kok iso baik saja. Loh. Urung sik to, Kak? Urung sik. Coba mau. Tashu ni hao ma. Lho, baksone regane pira, Pak? Ono kok iso baik-baik saja kok di. Niku sejarah pripun Mbak Yayi kok memakai bahasa Mandarin? Tek kok ono dhewe. Nah, Mbak Yayi lulusan dari mana? 我是上一大学， Tahu Ora ya? lulus-lulus tase tak suwek. 上一大学在首尔，知道吗？ Ngerti lah. 首尔知道吗？ Nah aku ngerti. Pripun? Lulusan saka Universitas 11 Maret Solo Surakarta. Bener ora Mbak Yayi? 对， Kowe. Oh, kowe anak ketek, kowe. Kowe. Kowe anak ketek. Iya, Rok. Kasih ketek karo bro. Lah, Wis sak omah sine ngonoan kabeh. Oh, Mbak Yani saking UNS, jurusan bahasa Mandarin. bahasa Mandarin. Jadi iki tadi memang benar-benar bahasa Mandarin. Jadi ora basa slengean ndak, tapi memang ada artinya. Luar biasa. Nggih. Lah koyo ngono kuwi. Sinden hebat. Kudu ditulodo. Nggih. Nah, Nggih. aja mau nyinden kok, kan ya sekolah sing dhuwur kaya Mbak Eka, Mbak Linong iki ya nang UNS. Mbak Winong UNS. UNS Wonten Fakultas Bahasa Jawa. bahasa Jawa. Hebat. Nek Mbak Darsini Mbak Darsini nggih. neng kuwi neng awan kuwi kuwi neng
komputer. Teng komputer. Nek bengi, ayo dekat-dekat terus dihukum. Ngomong-ngomong nyolong komputer. Saya bocah sing kon riyen jaman riyen presidenipun Mbah Gondo Darman. Lajeng nate menika sawargi Kinarto Sabdo. Nate milen nggih Ki Indro Susmono nate dereng kowe. Oh. Lagi ya dalange wis meninggal kabeh. Heeh, mau kari presidene. Lah iya. Nggih. Sing disidani wis anu kabeh sedo, iya ta? Lah iya. Dipet-pet kuwi. Nggih. Lo tak kandhaki mau ngarep, iya ta? Engko nek sekirane baterainya rada mlelep dicas meneh. Ya laku batu. Yo, baik Kak, kaya mawon. Nggih. Yo. Potang kuning. Argentina. Apa? Yep. Maka Iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran golek sing tak sayang bukan diterangku golek ora krasa iso awan nganti
Ya si podang andudut